16.8. Sapi abang dase putih. Abang dase putih. Iki yo. Iki 17. Rame pol Mas. Mas Pri rame, pol rame iki. Yo, 17 iki. 17, 16, piro 16.5. Lelep menawa kenal. Sepil. Jawa Bu, iya Bu, 16.8 Bu. Iya Cik Mas maksudnya sepil lelep menawa kenal. Ora iku. Aja Mas aku ora tau ngetokno. Aku tau pengen. Harga berapa itu Mas? Ini 16.5. Ini 16. Sehingga 17. Oh. Iku Mbak. Regane wis tak sepilo. Aku iki pengen terus Mas. Aku isin kon lab kok. Nak madhep ngene gak isin ta iki. Nggih. Coba ning sapilane gede Mas tulung. Aku bar kok kono Mas iki tekon mubeng rene. Tekon mubeng